Masa aku ya, kita kasih aja nyokoti. Bandel. Semene. Biar lebih jelas saya tanyakan. Lagi. Wani rapi apa wekmu gudi? Saurane penak. Jawab Mas, tolong jawab Mas. Jawab Mas, ini demi kebahagiaan kita berdua loh Mas. Alah, omonganmu lah, Mir. Jawab, ojo geger, tatap matanya. Ojo minder, tatap matanya. Nah. Sesok terus ana kon nggone KUA ana penjelasan. Kowe nek ora jawab tak takoni dhewe lho. Wani rabi apa wae? Barang sing ndi? Wani ke wani? Kowe gedhi apa ora? Wes. Bocah iki bingung. Ora roh omahe. Gedhi apa cilik, Mas? Gedhi. Heh. Mas. Percaya wae. Nek jujur menurut penelitiane Tatang Sutarma iki gak ono sing gedhi. Nek aku menurut Mario Teguh. Heeh. Nek bentuk-bentuk model ngono kuwi, paling ya ngene. Lho. Berarti modele koyo ngene iki, ulek-ulek ngono kuwi. Ngepel cilik ngono, Mas. Aku eleh kok jelasno tenanan. Aku bayangno bingung kok jelasno tenanan. Yen mangkono kapan kita naik haji. Esok, mangkat nek Mbah Motir. Bandel kecah, kon opo wis trimo. Aku trimo, ojo gawe. Ayo wes ngono, ayo. Yenira. Untuk yang di belakang sana semua bergoyang. Untuk semua menikmati, untuk berangkat. Thank you.
kita serahkan kepada tukang suling. Cocok. Cocok. Iki apa? Rambutmu woi dalan tumone bre. Si. Dalan tumo iki. Wah, berjinabat iki. Wani rapi rambutmu tukul pira? Tukul separo. Muntel-muntel ira. Saya banter. Tukul separo. Muntel-muntel siro. Itu bahasamu apa ya? Tuko separo, ngungkel-ngungkel siro. Sek. Muntel-muntel. Oh modeliku ikal ngono iki lho, ikal menawa. Oh kreteng ngono mas. Ora kreteng. Oh. Rondo ruwel ngono lho mbah. Iki kok sabane? Jake sabane kok nek gone leben mojo lho ya. Sek mas. Aku wangi bayangno sek. Piye? Tukul separo, baro, nguntel-nguntel, siro. Berarti separo tak mas? Kok kalau hampir spring back? Kok sih? Cara aku tukul separo melakukan ini mas? Ledek ngono. Ngusek-ngusek. Tukul separo. Tukul separo. Nguntel-nguntel, siro. Angel bos ini. Jangan tenang. Ayo. Yen mangkono. Hey. Kapan kita kawin? This is okay.